Ciri
Atur giaran. Nuwun para kadang pamirsa Sutresna Budaya. Kagum miwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugoto tarik gambyong. Minangka purwakaning pagelaran ing siang menika. Keparenga Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan pemanan gugat seri werangan babat alas mentau dalang sarta pendapuk ingkang dipun asto Raka Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto, ewondene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi, penata pakliran ingkang dipun tindakaken Raka Mas Sukawi sakonco, penata teknis dekorasi ingkang dipun tindakaken Bapak Sutarto Kabiyantu Adimas Didi, ewondene pangrengga busana ingkang dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko, binarung nglih Kyai Gongso Madularas ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo kanthi panglih Iswarwati utawi pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto Gending ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayitno, ewondene Wiraswara ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adimas Edi Mahesa. Musik campursari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung kalian WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa. Ewondene para paraga ingkang ngahi cariyos ing siang menika kelir sepisan gambaraken wonten ing Desa Lawean pemanahan ingkang dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto, Nyai Merpati ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati, Penjawi ingkang dipun paragani Adimas Abdul Sutopo, ewondene Ki Juru Mertani ingkang dipun paragani Bapak Bekek Ariwarsito. Kelir salebetipun wonten ing Kasultanan Pajang Sultan Hadiwijaya ingkang dipun paragani Raka Mas Andi Prasetyo, Patih
Prampanca Negara ingkang dipun paragani Raka Mas Bagus Suyanto, Pangeran Wirabumi ingkang dipun paragani Raka Mas Beguk Wilyanto, Pangeran Benowo ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto, Raden Danyang Sutawidoyo ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali ewondene prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggolo, Wiratmo ingkang dipun paragani Adimas Kipli Santoso, Wiratmoko ingkang dipun paragani Adimas Taji Sutomo ewondene Prabau ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajengipun wonten ing Desa Kembang Lampir, Ki Ageng Giring ingkang dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso, Nyai Ageng Giring ingkang dipun paragani Nimas Menik Widyawati ewondene Ratu Kidul ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani, Juru Kunci Bayat ingkang dipun paragani Bapak Ambeh Wahono ewondene Dewi Semangkin ingkang dipun paragani Nimas Ayu Lilis Listiawati. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami, panjenengan badhe dipun lipur trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Kandi embanipun ingkang dipun tindakaken Siciup Arum Somplak, Kabiyantu Siswak Indah Kalola sarta bintang tamu Ela Gedelwati. Nuwun para kadang pamirsa Sutresna Budaya, menggah mekaten para paraga ingkang ngayi jejibahan ing siang menika, kita sagotrah saking paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng hamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wusana sugeng hamirsani. Nuwun nuwun nuwun. Tingkah
mikir kahanan. Kahanan ing dina iki coba to. Aku iki wong tuwa. Jarene kalebu perangane saka guru ana ing Kasultanan Pajak. Nanging saben-saben ana bot kareputan ngersa dalem babar pisan wis ora melu kelawan aku. Ya, aku ngrumangsani. Aku ngrumangsani yen aku wis dikiwakake dening saudara. Tuladane nalika semono gegereng Pajang lan Sipang ngersa dalem nganakake Giri Patembul. Sok sapa sing bisa nentremake praja bingkas memalaning praja ngendarat Adipati Sipang bakal kaganjar. Siji ganjarane bumi pati, angka loro alas mentaok. Negara wis tentrem. Bumi pati kaganjarake. Adikku Penjawi. Nanging alas mentaok nganti dina iki durung kaganjarake. Durung kapasrahake. Ya wis. Aku nglenggono. Wong kuwi ganjaran. Yo tak tampa yen ora. Aku mung ngarep-ngarep ning aku ora wani takon. Mengko dinakwo aku nggih mangsa. Iki sing tak pikir. Dados panjenengan menika saben dinten bingung menika mikir babagan ganjaran alas mentaok. Kakang, babagan ganjaran kala wau dipun angkepke mawon rejeki. Menawa rezekinipun menika sampun tuba dumateng sampeyan. Tak kira ing mengkenipun Kanjeng Sultan ugi maringaken ganjaran kala wau. Mbok menawi kemawon dinten sakmenika menika nembe bingung penggalipun dereng saged mikir babagan ganjaran kala wau Kakang. Mila panjenengan ingkang sarah kemawon nggih Kakang. Ning wis pirang-pirang taun lawase. Umpama lali ya kebangetan. Mongko slira dalem ki pangersa kudune pangandikane utawa sabdane kuwi bisa dipercaya karo kawulane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngeten iki lho. Dadosaken boten kepenake kula. Ya napa? Lah ngeten iki sampean nembe kemawon sapet jagung kalih kangkok lah. Enten kula nek wong ganggu kanggo ora. Ya dimen kowe karo kadang kuku manggon jejagongan padha penake. Mbak Yu tak ning kowe dhisik kodhok-kodhok iki. Oh ngaten nggih. Kula tak Nggih, temu matur Ya, suwun. kana. Ampun repot-repot. Ora repot di. Iki mau kok janur gunung. Tanpa ana sebawa kok gelem tilik karo wong tuwa jane sing nggawa angin apa iki? Sampean iki boten lali. Eh? Lho,
menawi to ing mengke niki pisuanan agung wonten ing Kasultanan Pajang. Lah kula niki wau kampir wonten lawehan dadak jenengan kesiting griya ngoten. Oh. Lah nggih, anten jagong nek mboten nunjuk niki mboten cocok. Nggih. Lonjo lho nggih. Ya. Di Penjawi. Kakang Pemanan. Aku iki jane ngerti. Yen dina sesuk iki ana pasiblan. Nggih. Nanging kepiye meneh? Umpama aku arep melu sowan. Ibarate aku nguyahi segara tanpa guna. Saben-saben aku sowan, katone aku wis ora dipaelu. Saben-saben aku munjuk atur, babar pisan ora nate digahar dening kersa dalem. Bareng ngono, tak pikir-pikir, tak telesih, tibaning pitung. Apa ya pancen jumbuh pengangen-angenku lan pengangen-angenmu? Lah kok jumbuh iki manggon ngendi to, Kakang? Saka rumangsaku. Ngersa dalem nggone ora melu kelawan aku iki wedi kelangan. Tegese wedi kelangan iki manggon ngendi aku kok urung tanggap to, Kang? Yen kowe kelingan nalika awake dhewe bareng-bareng lebone sayembara. Oh. Nentremaken praja. Ganjarane loro. Siji bumi pati, angka loro bumi ing alas Mentauk, bener. Bareng negara tentrem bumi pati wis kaganjarake kowe. Nanging alas Mentauk nganti dina iki durung ana kabar. Dadi perkarane iku to, Kang, Kakang Pemanan, Kakang. Ha ya mesti wae. Dadi kok penggalih, Kang. Nganti ketone sampean iki lam-lamen. Mbok ya ora usah dipikir nemen-nemen, Kang. Kok ora dipikir ki kepiye? Mung perkara ngono wae rak gampang to. Wong iya aja kakean mikir sampean iki wis tuwa. Nek kakean mikir, nek lam-lamen iki kamangka lam-lamen kuwi kembange wong loro. Loro kuwi kembange pati. Mung perkara ganjaran, Kang. Sampean ra iso to. Nagih janji munggah ning gone pendopo Kasultanan Pajang. Ngiras pantes sowan netepi kewajiban ing pisoanan karo njaluk ananing ganjaran alas Mentauk, Kang. Ra wis rampung to yen moto alas Mentauk wis kaparingake karo sampeyan. Kowe saka rumangsamu. Nggih. Gampang. Nggih. Nanging ing kanggoku ora. Sebabe apa? Sing paring dawuh iki selira dalem. Nggih, Kyai Aku Sultan. iki kawula cilik. Aku ora nate nyuwun, aku ora nate janji. Keng janji bakal keparing ngersa dalem. Kudune ngersa dalem. Iki netepi janjine merga ngersa dalem iki salah sawijining pangarsa. Ayen aku wong cilik kon tumuk-tumuk sowan apa meneh nyuwun ganjaran iki lho. Mengko dinakwa wong sing ora seneng. Kae lho pemana. Nek ora nampa ganjaran saka Sultan Hadiwijaya ora mangan. Kakang Pemanan. Jeneng dadi panguwasa. Kuwi mbok menawa ya mbok duweni bab karepotan mergo ora nelengake mikirno marang Kakang Pemanan. Jeneng menungso iki ya duweni ngrasa lali kaluputan dening lali. Mbok menawa mbok lali mbok piye? Umpama Kakang Pemanan iki njaluk ananing ganjaran utawa ngelingno kuwi wis pas. Mergo Kakang Pemanan iki pindhane wong mergawe, nyambut gawe. Nyambut gawe wis dilakoni dening wis rampung njaluk bayaran. Tuladane kaya lelakon iki, Kang. Mula rasa dadak isin. Sapa sing gawe isin sampean? Ayo bareng-bareng tak derekno.
Lah nek wong cukup meneng lan meneng terus kepriye? Kowe saka ndo ngono. Nggih. Mergo kowe wis nampa ganjaran Bumi Pati. Nanging nek watake kakangmu iki ora bakal kok nganti ngemis-ngemis ganjaran ngono ing ngersa dalem. Dadi sampean ora bakalan ngemis-ngemis nggih. Yen ngono ora arep-arep nggih ganjaran nggih. Lek ngarep-arep ki ngarep-arep, nanging yen ora diparingi, apa aku kudu gugat, apa aku kudu ngrebut? Nek Kakang Pemanan ora njaluk ya ora bakalan diwenehi, Kang. Yen kaya Mesti nganti ngono, besok ya lali. pangarsane Pajang sing kurang wicaksana. Saiki aku tak takon Kang Ya. Kakang Pemanan. Ketone Kakang Pemanan iki lilo lega kalamun ora entuk ganjaran mergo tak jak njaluk bareng anane ganjaran sampean mboten purun. Saiki aku tak takon karo Kakang Pemanan. Kakang Pemanan. Umpama ganjaran diwenehno karo sampean kira-kira gelem no mboten? Yen pancen diwenehke. Ngersa dalem paring dawuh, ya tak tampa. Sampean paring nggih. Iya. Yen ngono Kakang Pemanan iki munafik. Piye? Munafik. Coba baleni pisan meneh. Sampean kondo ora bakal njaluk ananing ganjaran. Sakniki kula tak takon karo Kakang Pemanan. Iya. Kalamun Yai Sultan Hadiwijaya peparing ganjaran dumateng Kakang Pemanan wujuding alas mentawai. Kira-kira sampean tampani mboten napa boten? Yen pancen Hadiwijaya paparing, tak tampani. Sampean menawi ngaten munafik. Ora kan. Mana? Wong enom ora dituku traksi. Sampean iki kula ngelingke karo sampean mergo sampean iki dimen enggal entuk ganjaran. Nek gene apa? Salahku manggon ngendi kok sampean irat banyu kali kula? Kena kowe ngene iki. Kena kowe maido wong tuwa. Nanging tembungmu sing nyonyok batine wong kang. Aku mau gembi apa kang dadi kancamu, Kang? Ing perkara iki padha karo kowe wis madonake wong tuwa. Kowe nyepelke wong tuwa. Sampean arep wani kali kula. Terus tak medeni apa? Ki aja salahke nek wong nom wani karo wong tuwa. Yen kowe tak Lho, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tegah. Di Pemanan lan Sira Benjang. Pripun? Kakang Juru. Iki lho padha laon. Jeneng wis padha tuwani. Lho tak sawan kok padha regejegan. Padha arep gebelutan. Mbok yo yen ana perkara iki ayo padha dirembuk sing apik. Ayo nganti dingeteni kan bocah-bocah cilik prajurit bumi. Tapi Oh, kene karo lu, Go. Jagoan kene. mungguh sampean. Hmm. Lho kula niki wong tuwa kok diarani munafik niku bener napa salah? Sing ngarani munafik Penjawi. apa bener? Nggih. Ngono kuwi ya ora bener. Kok mboten bener niku pripun? Aku jeneng wong tuwa kok mbok arani munafik. Jeneng munafik kuwi ala alane menungso Pak Kandhani. Saniki nyuwun pirsa. Kakang Penjawi menika tiyang sepuh. Nanging Kakang Pemanan niku tiyang sepuh. Nanging tembunge mencla-mencle. Penjawi uga wis sepuh. Wis ngerti ndi sing bener lan ndi sing luput. Nyuwun sewu. Nalikane kula menika mertamu wonten rompokipun Kakang Pemanan. Ya. Lho kiyambakipun rasan perkawis ganjaran wujuding Bumi Pati dalah alas mentao. Wekdal sak menika Bumi Pati sampun kaparingaken dumateng kula.
nanging alas mentok dereng diparingke dening Kakang Pemanan. Lho, kiyambakipun timbangane rerasa. Dadosaken lara dadosaken pati. Aluwung kula jak sesarengan nyuwun anane ganjaran kalian Yai Sultan Hadiwijaya. Lah bener to? Jeneng kowe iki ngelekke kawan sedulurmu. Kula ngemutaken lho Kakang Pemanan, ungelipun, pawangsulanipun, aku ora bakal meleset ngemis-ngemis njaluk ganjaran. Lho, berarti mboten nyuwun ganjaran to? Nah, kula nantu kalian Kakang Pemanan menawi toh sampean dipun paringi wujuding alas mentah. Dening pinaringan dening Yai Sultan Hadiwijaya, kira-kira nggih sampean tampani. Ya tak tampani, Dik. Ngoten niku rak jenenge munafik. Nggih napa mboten? Ya wis cukup. Ora perlu dawa-dawa diwujud mengko munggah ndadekake curah sedulur lan sedulur. Iki Pemanan. Kakang Juru Wiwon. Sira iki ya kebanget. Enten apa? Au jeneng delekke sedulur enom ora malak gawe senenge ngatimu. Adimu penjawi njur mbok sirati banyu iki ya jeneng waduk wani kurang du. Nah, Kula matur nuwun, ana sedulur sing gelem ngelingke. Nanging sedulur lu mboten ngrasake. Cobi mang pikir. Sing janji arepane ganjaran sinten? Ayo Sultan Hadiwijaya. Gandeng wis rampung kewajibane, rampung gawene. Sing siji ganjare wis diparingke, sing siji kok digondheli. Lho napa kula niki kudu ngemis-ngemis ganjaran mongko sing wis janji Hadiwijaya. Kula niki wong tuwa. Ya tembungmu kuwi bener. Ning uga ana lupute. Lupute manggon pundi? Mergo alas mentaok lan bumi pati Nah, kuwi sampeyan ganjaran. Marang sapa wae nalika semono sing bisa mateni lawan adipati Dipang Panolan Haryo Penangsang. Kuwi ganjarane bumi pati lan alas mentaok. Leres. Mongko sing bisa mupu sayembara iki lak antaraning Pemanan lan Penjawi. Leres. Rening kalunggan iki. Lan iki gang urung lakon dipangan kok wis ilang. sampean Penjawi wis nampa ganjaran bumi pati. Hari si Pemanan sing durung nampa bumi ing alas mentaok. Ibarate wong nyambut gawe pegaweane wis dilakoni. Iki kali ngenteni opahe. Ayo wajib opah iki ndang digawe. sampean kandhani sampean jarang. Ngoten niku kudune. Kudune sing rumangsani niku Hadiwijaya. Ibarate wong utang wayah nyaur kok nglali. Lho niki lho. Napa ana critane wong sing ngutangke? Ayo mbuh kuwi lali, mbuh Malah lali aku dhewe iki ora ngerti sing bakune. Prayogane ayo bareng-bareng sowan ing Kasultanan Padang. Mengko sira matur menawa nyuwun bab ganjaran ing bumi alas mentaok. Yen mengko kowe ora wani, mengko aku sing bakal matur ngemutake penggalihe Sultan Hadiwijaya. Ngeten Kakang Juru. Nggih. Lan kowe dhewe Penjawi. Kakang Pemanan. Yen perkara sowan kula niki gelem. Nanging nek kula kon munduk-munduk nyuwun ganjaran. Kula wegah. Ngono. Dur Kok tak kancani, Kang. panemumu kepiye Penjawi? Yo tak jak sarengan sowan. Mengko disindir. Nggih. Uga Sabyantu Sabyantu karo Kakang Pemanan. ngemutake kelawan Sultan. Yai Sultan ki mengko sampun tanggung jawab. Nah, iki lho. Adimu Penjawi mengko uga bakal Sabyantu kelawan sira. Ora ngomongke Penjawi mengko pun Kakang uga Sabyantu kelawan sira.
kejayaan ngaten. Benjang pasiban wonten ing Pajang kula sowan wonten ing Pajang. Kaya ngono. Mula prayogane gawe lan aku ayo divisi lagi. Ya. Yen ngono aku njaluk pamit. Ya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe karya ning omah. Aku tak nuruti kekarepane adikmu Penjawi lan Kakang Juli. Ya, aku jaluk pamit. Sing ati-ati aja nganti gawe kendang Bapak. Nopo sampeyan dadi paru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Danang Wiro Bumi lan Benawa. Bareng kang slira melu tinanggil ana ing pagelaran Kasultanan Pajang. Mimbuhi regenging swasana ana ing Kasultanan Pajang. Kakang Haryo Pramanca Kula Wiro Wuragil melu. Kakang Pramanca kula Kanjeng Sultan. wonten pundi Kakang Pemanan dening boten sowan? Kakang Pemanan nembe kemawon gerah. Kakang Pemanahan gerah. Nanging nyuwun sewu Kakang. Nalika panjenengan kampir wonten ing Desa Laweyan wonten ngesanipun Kakang Pemanahan anggenipun ngacarani menika kanthi layeh-layeh menapa kanthi lendhat. Anggenipun paring piwangsulan kanthi layeh. Menawi ngaten Kakang Pemanahan gerah saestu. Ngaten nggih. Danang iki Wiro Bumi Benawa. Ayo padha-padha bareng ana ing Desa Laweyan tuwi marang Kakang Pemanahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boten gerah. Kakang Pramanca Negara. Nuwun nggih. Menawi ngaten dika menika sampun goroh dumateng. Nembe kemawon panjenengan muju atur bilih Kakang Pemanahan gerah ning nyatanipun
saged sowan wonten ing Pendapi Panci. Parengot. Kakang Penjawi, Yayi Sultan. menapa dika kala wau kampir teng Ilawean kok sareng kalian Kakang Komandan? Kepareng matur Yayi Sultan. Pancen leres saderengipun kula minggah wonten ing Pendapi malah kaporo. Sowan kula wonten ing Pendapi Kasultanan Pajang. Kula menika dirandhat awit kula menika kampir wonten ing Lawean ing Ujug. Kula mung badhe nderekaken dhateng Kakang Pemanahan. Kaya bocah cilik wae. Sowan dadak diampiri dibatu. Apa yen dhewe ora wani? Pun sewu. Ya Sultan, Kakang Komandan, ampun nglepatake Kakang Pramonco sak Penjawi. Pancen leres kula sakit. ya, Boten jiwa raga nanging sakit batin. Pramila kula dipeksa Nyadi Penjawi dijak sareng sowan. Dene kula pun pegah sowan. lajeng wigatosipun Menawi sampean boten katalumpen, sampean nate janji tentreming Kasultanan Pajang panjenenganate paring dawuh badhe wonten ganjaran kalih werni sepisan bumi pati angka kalih bumi ing alas mentawai. Bumi pati sampun kaganjaraken Nyadi Penjawi. Namung alas mentawai ngantos wekdal menika dereng wonten pekabaran. Estunipun badhe pun ganjaraken menapa mboten. oh. Dados anggenipun gerah menika gela. Menawi bumi pati sampun kula paringaken dumateng Kakang Penjawi, nanging alas mentawai dereng kula paringaken dumateng Kakang Pemanahan. Kakang, pripun? Mboten kok ateges kula awel. Paringaken alas mentawai. Kula mung kuwatir, Kakang. Alas mentawai menika wiyar tebanipun. Menawi kababat betahaken Prabu Kang Langgong Segedi. Mila kanthi menika kula aturi sabar, mboten saestu ing manggenipun badhe keparingaken dumateng Kakang Pemanahan. Kula ngertos kok Yai Sultan. Nek estunipun panjenengan gondeli bumi mentawai kaparingaken dhateng kula. Kula ngertos boten sisah ngangge pawadan Prabeya kangge mbabat menika telas kathah. Umpami sampun kapasrahaken menika sampun dados tanggel jawab kula. Nanging ing mriki kula saged nggagapi menapa ingkang panjenengan kersakaken. Merga amba tebane alas mentawai panjenengan kuwatir nek alas mentawai sampun kula babat mangke kula dadi wong sing lali marang padatan mboten. Waton kula sampun saged mirengaken bilih alas mentawai kaparingaken dhateng kula. Kula mboten nyuwun namung ngemutake. Nggih. Kula mboten saged matur menawi anggenipun minggah Kakang Pemanahan nyuwun wontenipun alas mentawai dereng titiwancinipun. Menawi sampun kala mangsa badhe klulungaken alas mentawai. Lajeng menawi dereng titiwancinipun, lajeng titiwancinipun benjang menapa umpami candra pinten candra, umpami taun pinten taun, kula
butuh wangsulan. Nggih. Menawi ageng boten saged kula pambeng. Alas mentawak kula cukengi.